Hah, betul. Ber, ngedram, cacik, cacik. Tapi wah, oke. Oh yuk, disoteng api. Api. Ah, dia. Ya, pemirsa, lagunya rada ngebit. Kuntul, ya. Tulecair, jalan bisa tulecair di tulecair banyak, baik juga reksi di tulecair, jalan bisa tulecair di tulecair banyak, baik juga reksi di tulecair, jalan bisa tulecair di isu-isu loh, drummernya mulai nutek ya Pak Dinggo ya, tanggane Pak Kebribenan. Pinter ngene dak sih. Ken apa? Ken leren ali. Ya. Yo, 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 sit aku ya. Kepenggalane mangju. Icik titis ternyata. Masih aku pangti lo. Woi, kok pecel mas barang emang? Iso lo. Udah sakarmu dewe we. Weh, lah kuwi we, gak pelintengan. Ratri mau. Ngebas rambutan. Aku tapi ora iso menek, mangkane aku nganggo plintengan. Bener ra kowe? Lah kok mana rambutane ora iso lo, Cel? Lah mbok kene tak penekke. Ya masalahe kuwi kok, aku gang repoti kanca, mbok ra usah. Oh, ora lo, Cel. Aku karo batur ora perhitungan. Lah mbok kene tak penekke. Oh, nek ngono ya wis ra wong kok. Dadi ya. Oke, Cel. Cacik-cacik, kok mana rambutane gampang, Cel. Ingat min, dino Selasa, selo selore menungso, selo ati, selo rogo, selo aktivitas, sakabari selo. Jadi artine dino iki tagane lancar ya, Jok? Alright, alright, yes, yes, yo yo, bener gue. Bener to ma iki? Kok gak udune, Jok? Mah gue yo, aku kis patak warai koperasi Gajah Beli. Jadi main nasabah aku apal, ora nek sing kleru. Wis so, tenang ae, Gajah Beli. Sapa jenenge, Jok? Bu Parti. Prapti, Prapti. Ya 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 ya. Bu, Bu Prapti. Wayahe, Bu. Wayahe. Wayahe, wayahe gundulmu iki to. Tidak, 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 t
toh ya. Tak tenan toh, jane Prapti iki nduwe utang tenan apa ora toh? Duh iya yo. Wis lunas suwi men. Prapti di sepurane wae. Alah le. Lek kecil, mah enak itu. Anti kencil dong, cel. Nah, anti kencil dong. Penguyo. Beh, kurang enak. Kiri. Kiknya ngopo, penean rambutannya Pak Mul. Bahaya gue yang dipadu nih, piye. Gak, kiknya ngopo, gak. Beh, no. Lo, dikon apa rambutan yang Pak Mul? Tenane, gok. Aku kayak ngapusi weh yo. Aku ora percaya weh ke. Lo, entah saombyo aku. Reno melu menek lagi, Reno. Hehehe, saombyo iya. Wih, tenane yes, masuk. Gok masuk, aku tak melu gok ya. Cocok yes. Melu apa rambutan. Nyaru gok. Yuh. Ayo, sini. Melu gok apa? Rambutan, iya masuk ke apek rambutan. Wah luwak iki kok mantep kok. Kandhane ono, luwak gile kita ono, kandhane kok. Wes men, iki bener rumahe. Iki tagihan gede. Neng sayang, wangi rotok galak. Wani rawe? Yo wani tolak aku. Tapi genah tau omai. Kok gak wis lunas neh. Kok yang mau. Wes, yakin iki bener omai min. Wes, ora salah. Seloso-selosonya menungso. Gajah beri! Oeeeh! Menolak sambil gendang, takin. Wah! Ngapa weh neng kono? Kowe omen emang? Kilo, ngebas. Anu rambutane Pak Mul. Lagi-lagi men. Enak tenan. Weh, tenane kok. Oleh toh? Oleh men lho. Nyatane aku yo kon ngepaki rambutane Mbah Mul. Luwe lagi-lagi men. Melu nekno aku kok. Jok, ngapek rambutan cek mumpung abang-abang. Weh, cah. Lha Pak Mul ning ngendi? Ora padone ngene. Ngayal wae kowe. Ha, reso menak arep mangan rambutan. Ha. Tenan cok, wegem. Ora pengen kowe. Ucal sing cilik. Tempek Pak Mul tek apikmu. Apa Selasa iki mau ya? Nyo. Iya, enak mas. Lumayan. Orang melok nandur, melok manen ya mas. Oke. Pak Mul, men, melok suci Pak Mul men. Cepet. Orang usah, mudun kabeh, mudun. Weh, iya tono, jari manguleh. Kamu jari gogok manguleh di PI wo. Weh, jari mangkon ngepe, Pak Mul. Jari sapa? Sing duwe rung mangan lho, diuntali codot-codot pisan. Lah jare kancil mau, sampean kon ngebas rambutan. Kuncal kewancil, kuncal kancil. Wis, saiki piye tanggung jawabmu? Timbang plau patok kowe. Ki piye cah, si Mul muring-muring. Nah, ayo wae kan. Aduh. Wah. Lah kowe tek ra melok mlayu. Ra wedi wae karo aku. Ora bang, Pak, kegedhen awak aku. Ora iso mlayu. Ya wis, enten ana kene, tak obre bola-bolamu. Dalane bungku lho, maca apa ora kowe iki? Alah, yo. Kurang ajar, malah melayu bocah. Oh, bungku dalane. Jadi rono.
dah marem ceritane engko. Iku gogok pewenekan wit mangan rambutan. Gek kondangan Pak Mul. Gek terus duber-uber. Lah po iso uber ya Pak Mul ya. Ujuke iku. Mas. Mas. Nggih. Wak celuki yo badhe tanglet. Nggih. Pripun napa mbetake tiyang kerja buru-buruan ngepek pari napa anu kuli bangunan niki kula kali rencang kula pun siap kerja bingung. Oh jenengane nyepaki tenaga ngoten to? Nggih leres kula kali rencang kula tiga pun siap nyambet damel Pak. Nah pas beneran Pak jenengan mengke padosi Pak Mul ciri-cirine rambut gondrong umure sekitar 50-an. Oh, Pak Mul nggih. Gek mangke kula sanjange pripun, Pak? Dadi ngene, jenengan mengke sanjang ten Pak Mul, napa jenengan pados tiyang, Pak? Wis ngono ae, Pak, mudeng Pak Mul. Oh, nggih. Mudeng. Mangke kula namung sanjang Pak Mul jenengan pados tiyang. Ngoten nggih. Oh, nggih. Saget. Ha, betul. Lah niku wis bener. Ngoten mawon wis mudeng. Nggih, segera mawon timbang adohonge. Alah nggih, matur suwun kula tak mriko, mugi-mugi angsal kerjanan nggih. Nggih, monggo. Matur suwun nggih. Dek beyan tertimono bocah-bocah mangale mlayu. Nyadi yo. Padahal mburine dalane material antok. Lah bae. Gondrong umur 50 tahun. Pas kae mesti. Pak, nggih. Jenengan apa leres Pak Mul? Ya, bener. Nyapa? Nyuwun sewu. Jenengan padus tiyang? Ya, bener. Aku golek wong. Ning ndi wonge saiki? Tenang. Gampil Pak, gampil. Enten tiang tiga nih kok. Kula amanke mpunan. Apa? Dadi kowe malah komplotane. Malah kok amanke. Anu Pak, sekedap. Mboten piye? Mboten paham kula. Pripun ta niki? Mboten paham kula niki. Ayo, saya kok umpet kene ndi? Malinge. Maling ngopo to Pak? Maling ngopo? Maling ngopo ta? Maling ngopo ta? Jabat sisane. Pengkor gara-gara plintengan pangteloe iso dadekke gayenge cerita. Eh, jenenge Seloso. Seloso-selone menungso. Ora usah kok. Anu ya, kesuwen. Kegedean awak, Bang. Pak. Sampeyan ngopo-ngopo sampeyan? Iya. Tenan, Jok. Legem tenan. Ora pengin kowe. Mpun siap nyambut damel. Oh iya. Dadi kowe melu malah